Nang desa kaya kae kadang pamer ya. Nang pasar growing padahal nang desa kaya kae. Dina-dina ngumbai kae. Kae iki lho. Iki deleng ngucek iki lho. Nang paceran kaya ngene iki. Yu. Apa? Bayaran piro Rika? Ora dibayar. Rawus ngono rasakno. Jare ora bayaran, guys, ya. Ya. Biyen lagi zamane Cinom, sandangane iki kaya seolah-olah kepiye ya. Nek tua kaya ngono kae, mulane kok perawan-perawan eling, kamu akan jadi tua dan menua. Nah, contohnya kayak main ya kinyis-kinyis glowing saiki yo. Aduh, kita syuting dari dekat ya. Kayak delok. Dikira gampang dadi wong tuwa mbok kae. Ngelang. Aku wong lanang ya nongkrongi ya kayak gini ya. Jane ora nongkrongi. Iya, karo ya, kewan. Iya, berarti aku ngucek ngono iki. Iya. Ngelang. Aku tekakon Rika jane dadi bojoku ki wis naon-naon ki ayem apa ora? Ya kadang ayem, kadang ora. Nek itu baru ayem ya. Iya, pematen ngono. Wis aku arep kerja sawan ya. Jam piro sih? Aduh, nek kerja sih. Aku tak cuci tangan. Hati-hati. Tak mangkat ya. Nggih. Salamane iki Be, salam tempel ngono. Jelene lah. Cuma iki Be, cung wis ya. Dedalur. Aku tak mal kerja sih jalur ya.